Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Liripun mekaten Kakang, sampun ngantos Bathara Rama Laksmana Yasinta manitis dumateng titah ingkang kirang prayogi tumindakipun ing alam padhang. Jernyatanipun tumiti
tumitising Bathara Rama Laksmana miwah Sinta menika mangke badhe kinarya pancer miwah pelajar trah merah tumitising Nalendra ingkang renggani nuswa Jawi Kakang. Ayo ati karo marang yo pamit.
Dayung metu Prabowo Ditya Durpala Sarasa mlebur bumi Tokok Ilo ngomongin bolan kono promo Jawa base anane dina iki sowanmu adoh kaya ndawe kok najan to celak saya ndak rakatake jer nyatane jroning pangrasaku ora ana liya kang kena tajak rembukan kejaba mung dapurmu sakloron kok pripun suwun jebule aku ki rong mati kok jebule aku rong mati coba sawangen ning kene aku dadi ratu ora beda biyen kok dadi ratu sugih mblegedhu kiwa tengenku wong wayu-wayu kok bandaku tinawa kaya wedi diusung ana kaya banyu ora bakal asat waleh niku ditawa kaya banyu diusung ana kaya wedi ratu karo banyu pitik kaya kok mubra-mubru sugih mblegedhu dadi ratu ing tawang gantungan kene kok disuyuti dening para kawulaku candranen kok kurange kepiye pangapunten paduka sugeng dadi ratu disuyuti para kawula rumaos panjenengan saestu niku namung rumaos panjenengan lho karo mangsaku dhewe lah banjur nyatane kok nyatane dinane mun sedo duk nalika perang Pawaga kala jaman semonten diperangi Abi kali Aksan ing SMA Keluri niku lho mun mati jenengan mun mati dhewe abine niku lho lah gandeng sesuai karo amal perbuatan wong urip niku mung ngundhuh wae ing pakarti mila jaman urip panjenengan niku wah sian leteke mung sak jagat uripek dhewe mula matine ora bisa sowan mring Gusti arep bali ning donya niki nggih mboten iso teman mrayang ingkang panjenengan rumaosi dados saka Bali Dumas keraton sing entuk manika warni sarwa emas niku janjane nggih mung kayu watu niku sukma sampeyan niku dadi sukma mrayang sukma sasar ora bisa sowan mring pangayunaning Gusti arep bali ya ora iso mula nemplek kono kene rumaose ngobyar-ngobyar kaya kraton Sumunar niku jane kayu watu pendak Jumak Kliwon diputuki karo sing eneng niku dijaluki angka lho nyenggol aku wae. Ki dosanipun kuwi apa to Kang Tabak? Wong lagi singgol yo ketang mergo tresnane. Aku ki ngerti kowe iki sedina sewengi mau kesel ngopeni wedhus ngono akeh iki. Nek ora tak jak gojek ning kene njut sapa sing arep jak gojek. Kok mbok ra icek. Mbok nemplok kali watu mbok dikutuki ning nyatane kasunyatan dina iki kok. Katonono netraku ora ana liya kejaba negara gedhe subur makmur kang aran Tawang Gantungan. Kok siji sing dirembuk. Nuwun. Wis eling kok. Tok nalika aku dadi ratu ing Alengkandira aja mung timbal denda biyen. Sotyane atiku ora iso tak lalekke kejaba mung citrane wong ayu Batari Sri Widawati kok. Nitis marang Dewi Raguya Dewi Sukasaya taula kalah dhisik karo Prabu Dasarata. Banjur manitis marang Dewi Citra Langeni. Iwak Dewi Citrawati kalah dhisik karo Diabule Bedes Arjuna Sasrabahu. Medhun marang Regian Sinta Trauya isih kalah meneh aku karo Rama Wijaya biajengan sing entekke negaraku kae.
iki dina aku kepengin ngerti Widawati nitis nyang sapa kok najan to rupamu kaya wedhus kaya ngono ning kowe kuwi jalma kang umur dewa-dewa kang asalira titah padha kok wah entek ana yo mung arep ditekoni kok ya iso diuman-uman ngaten nggih Watari Sri Widawati niku nek entes ora mung ijen mesti sarembet karo Bathara Wisnu. Bathara Wisnu dina niki pindelah panitise dumateng Prabu Kresna kaliyan Satriya Madukara Raden Permadi. Wisnu kuwi temen lho, nitise tekane kira pintu Kang Tegak. Milonane sing sepisan yang Begawan Kresnenggara. Pandita buta kae ning alam kening endi kae lho Kapala. Lho Kapala iku di Silawaji Ketan Titik kuwi lho. Oh ndak ngene penamu lambemu. Sateruse Bathara Wisnu ki manitis marang Ratu Maespati Prabu Arjuna Sastra karo Bambang Sumantri. Kudu mantri sotik lho iki Bambang Sumantri. Sing nomor 3. Nitis nyang Ratu Pancawati Dendra. Prabu Rama Wijaya karo adine Lesmana Murtaningkung. Sing nomor 4. Manitis marang Nalendra Ndarawati Prabu Kresna karo ipene calone besok si Permadi utawa Raden Janaka. Lah sing nomor 5 manitis marang Nalendra Mamenang Kediri Nalendra Widarba Prabu Jayabaya. Sing nomor 6 sing kaping 6 banjur manitis marang Nalendra Malawapati Prabu Angling Darma. Sing nomor 7 menyang Ratu Majapahit Prabu Brawijaya Pamungkas kuwi nek itung-itungane cara Jawa lho. Ngono. Iya. Dadi dina iki manitis marang Ratu Ndarawati karo Raden Permadi. Iya ngono, Kang. Lah menika keterangan saking wedhuse bilung menika layu mripot menika estu. Bathara Wisnu manitis dumateng Ratu Ndarawati mboten ngeda-ngedoi. Niku mengke Bathari Sri Widawati ugi manitis dumateng kulawarga Dwarawati. Kulawarga Dwarawati menika ing kalenggan mangke wonten kadangipun pamestri setunggal sing ayune niku sinden niku boten enten sing nyundul. Alah kabeh niku Dewi Bratajaya utawi Dewi Rara Brintik. Ngono kok. Ngono nggih. Pasang yo kok ketujuh ngono kok. Yen pancen kaya ngono direki bakal alak. Dewi Wara Sembadra ya Dewi Bratajaya dadi bojoku kok. Wong nang pripun sampeyanipun prayang Bandan Suksma kok. Aku rabi karo menungso ku ya iso. Mbah iso ra iso ning kepinginanku kuwi kudu turutan kok. Ngerti? Tresna kuwi sejatine uriping jiwa luhur kang ora kena pinambengan kanthi wawadan apa wae kok. Mula bisa ya tak bradat ora bisa ya tak bradat. Kalau dina iki aja dikangelan gogrek lamping berungkat kimpul gajah larji para rajek sisipun bor. Karapna para wadya bala saka tawang kantungan kok ngiringake lakuku. Bakal tak goleki ning endi dening Bratajaya kok.
Pradata Pitana dening sesantinir kumaraning Rat Pramudita sinaput kaheningkan Narabuka wiwaraning kandha ginupit langening budaya luhur mredadya tepa palupi marsudi teteping dharma ing rek kautaman parenggipun tita negari kang kaewa didasa Purwa Purwane tembung kaeka marang sawiji dasa 10 Purwa wiwitan ngupaya negara satustan antuk sawiji sewutan jangkep sedasa nadyan to katalita ing Gusti kang kasangga perkara kinamula nakasa kathah ingkang sami hanggana raras nanging tatan kadinegari Dwarawati ya Dwaraka Jenggalapura ya Jenggalawanik dasar negari kang panjang kunjung pasir ukir Loh Jinawi Gemah Ripah Karapa Oto Puraharjo panjang dawa pocapane kunjung luhur kawibawate pasir samudra ukir gunung Loh tuwuh kang tinandur Jinawi murah kang tinubu Gemah lakuning dagang layar nangkodo bakulan lan sak panunggalanira Surya pantaraning rati ndali dirtanana pedhoting hawe tebing sang sayaning dedalan Ripah kathah kawula dalem tiyang alit kang samya suwita yen dinulu papan wiyar ketingal rupak jejel riya apipit abden taritis awit araharjaning praja Garin Dwarawati menang binasakake Kartotata Puraharjo kabekta duk nalika semana negari aduk saka lakuning Parangaka aduk saka lakuning Kadurjanat ora ana kawula darbe pakarti cecengilan wen panas den pati obat nadyan kathah kang sami gadhahi ngahingan pitik iwen kambangan maisa lan liya-liyane Rina bantaraning ratri datanana kang cinancang yen siang agraring pangunan suruping surya bali mring kandhangi dewi-dewi Laksi tento wong agung kang hangrenggani sitinggil pinatura Podatulaya negari Dwarawati nenggih punika dasa namanira Narendra kang handhepani negari dasa 10 nama wis mastani jejuluk nenggih sanata jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna Wisnumurti Janardana Danardana Wasudewa Padmanaba ya Sang Kesawa Nalindra dedasar Soma Bidodana Dendha liritan hambau kapin nujuri sajuga sang nata lenggah dampar kadhep sangyaning para biyada hanggung ketanggung Jaka maloro-loro kang samya ngampil upacara keprabon banyak dalang sawunggaling kacumas dewi pangga kang sarwa-rukma kinebutan laring manyura kanan kering kongas gandanya sang nata pindha prayangan balabar dumugi pangurahan jang kawuryan sang nata panyayang Bathara Suman ngejawantah kahaya para apsari behampir kang samya sumewa yayah robing samudra daratan hanggeng pasibanira para nayaka punggawa miwah para kawula lir samudra angesuk daratan miwasang janing para kadang ingkang sampun samya lenggah ing madyaning Batulaya tinindyanat maja kinasih saing buminata nenggih satriya parang Garuda Raden Samba ya Raden Wisnubrata sumambunging pungkur pasibanira manggala yuda Dwarawati satriya suwala bumi Raden Harya Setyaki Singa Mulang Jaya Wresniwira Yuyudana Tambak Yuda ya Sang Bima Kunting wonten ing muntat kang hanindi para nayaka kang sumewa tanah sanes pohong Rekyana Pati Budawa ya Sang Saga Piwuta Redhidhem
kang sami lenggah ing madyaning pasamuan mangkana ngrantu sabdaning sang nata saru gemeteri jawi piyak kang sami tinanggil nenggih Rakanata Nalendra Mandura Prabu Baladewa Sri Balarama daya-daya Sri Kresna Hyang acaranya rawuhnya Rakanata mangkana wijuling sabda sang nata kang dereng kawiyos sing lisan sutra maneka
sarurukmu renggeng manik nawaratna Prabanyo sumira kenyaring tejo liweran lir kilat sesiring dade wimbo kekonto mreping ratidem permanan tan ono sabawane walang kang ngalise kang kabyarsa swarane abdi kriya gending yang kamasoning kang samyo hanambut karati saya amimbu
Iwang suksma mangadi luwih muga memanuk ana marang kayuwananing uripku nuwun mangke Koko Prabu Baladewa déning sawetawis dangu sarawupa duka Kanjeng Koko Prabu kepareng orayi para ngaturaken pasgan panakrami mawan tumantu kunjuk sahandap ngersapa duka Kanjeng Koko Prabu. Iya, Yai. Kaya wis nak tampa jeneng para siap ngaturake sepembagi panakrami marang pun Kakang. Pangastawaku wae kebadyake tampanana Yai Ndarawati. Nuwun inggih Koko Prabu sampun katampi pangastawa paduka Kanjeng Koko Prabu. Kula petek pernaja kula kalungaken lengaya lakmawan ora daging kayuwanten. Boten langkung kaskecak wanggenipun pinarak lenggah Koko Prabu Mandura. Iya. Kadangku Yai Kresna kang bakal tak tresnani kaya wis ora kurang kepenak nggonku pinarak lenggah ngene ya. Najan kang upaya Panggaruda ngaturaken sumitun ing pangabekti nggih, Pak. Mawan mantu konduk sahabat ngarsa paduka Prabu Mandura. Samba iki nggih, Pak. Ya. Anak wong bagus, anak wong sigit wis tak tampa jeneng sira ngaturake sungkem marang kono. Pangestu kebadyake tampanana ya nggih wis nubrata. Nuwun nggih, Pak. Brawalan anggen kula nampi pangestu saking Kanjeng Prabu Mandura. Kula mleten Pranaja kula kalungaken lumaya malah ana Bawaleksana nggih, Pak. Iya, samba ya. Panjenengan duka ing swara bumipun Setyaki ugi ngaturaken sumegem pangabekti kunjuk sahandap ngersa paduka Koko Prabu Mandura. Yayi kadangku Yuyudana ya wis tak tampa. Pangestu kudyake tampanana Setyaki. Buringgi prawalan anggen kula rampi. Sih. Pangestu saking Koko Prabu Mandura mugi wahana daya kasantikan guna katikayan dumateng ripaduka ing swara bumi. Iya Setyaki Koko Prabu bejo kemayangan negari Ndarawati karawuhan Kanjeng Koko Prabu ing kalenggan mangke tan Prabéta negari Ndarawati karawuhan pukulun Sang Hyang Bathara Brahma ingkang mangeja wantah arsandum kabagyaning manipun Koko Prabu rawuhipun Koko Prabu tangkas duparing cecala langkung rumiyin temanripa duka Ndarawati tan saged hanyugata jumbuh satapaning ulah kaprajan inggih wujuding rokok canang kang hagemu bedes miwah tirta ingkang mawa raos Koko Prabu Mandura. Yai kadangipun Kakang aja banget-banget tuk beda lan bedakake. Anane tekaku ing kene iki mau ora maring cecala luwih dhisik ya jalaran mungguh rasa lan pangrasaku. Ing antarané Mandura kelawan Ndarawati mung nunggal misah ora ana beda lan bedane. Ndarawati ya Mandura, Mandura ya Ndarawati kula. Kabeh mau temune padha-padha Yayi. Najan to kamu aturake durung mawujud wasan kaya wis mlanting cumpak ana ngarsanipun Kakang. Banget panarepku Yayi. Nanging tinebekna wigarane Dirgama Sangga Rumbi. Ora perlu kabeh kuwi mau Yayi. Janyatane pun Kakang isih kulit daging dhewe. Kula yen to praptaning pun Kakang dina iki hak bareng kelawan dina pisawanane negara Ndarawati mbok menawa ki ya mung kapinujon lan kedaradasih. Koko Prabu nyuwun inggih. Kene Yayi. Waleh-waleh apa yen to tekaku dina iki? Tekaku dina iki ing Ndarawati kene ya pancen tak sengaja kang sepisan nambani rasa kapang jroning atiku nggonku kangen kelawan kadangku Yayi Ndarawati miwah kadangku Yayi Bratajaya. Kang angka loro tekanipun Kakang dina iki yektine kepengin nyara widekake bab kang lagi wae tak tampa wujud Sita Sasmitaning Hyang Marbudingrat lumantar panyimpen
Sita Saspita Hyang Marbutingrat lumantar pangimpen munggo rasa lan pangrasaku kabeh kuwi mau ana sambung rapete kelawan ing tembe mburine pedhak turun Mandura ana sambung rapete kelawan sapa lan sapa wae ing tembe mburine kang bakal nedhak lan nurunake Tranggumerah Nalendra kang ngrenggani Nusa Jawa. Yayi mula yen to sawetara wis sumeleh kang rasamu keparengipun Kakang bakal ngaturake apa kang dadi wigatining perlu prapanipun Kakang dina iki ya Handrakang Puspita kasliring Sang Mirana Yayi mau ngarep pun Kakang wis ngandhakake yen to tekaku dina iki ana sambung rapete kalawan Sita Saspitaning dewa ingkang mustak tampa lumantar pangimpen. Yayi sadurungipun Kakang ngaturake apa to Sita Saspita kang gak tampa kuwi mau munggo rasa pangrasamu aku kepengin ngerti Ngipi kuwi miturut penemune Yayi Kresna piye? Ngipi menika namung kembangipun tiyang sare Koko Prabu. Lho. Ngipi kok mung kembange wong turu iki piye? Menawi mboten sare lan mboten ngipi. Oh iya. Iya kuwi bener. Ning ujaring kandha para pepundhen Sujana Sujaning Gusti wis ngandharake yen to ngipi kuwi ana perang lan perangane. Yayi Kresna kuwi dene wicaksana yen iki nandhingake paman Kakang. Aku ngerti yen to Yayi Kresna kuwi mudheng perkara iki. Jarwakna Yayi aku kepengin ngerti. Koko Prabu petanganipun ngipi menika wonten ingkang dipun waos jumbuh kelawan wekdalipun anggenipun ngipi wonten Titiyani wonten Gandayani wonten Puspa Tajem
Titiyoni kuwi kepiye Yayi? Titiyoni menika menawi tiyang sare lajeng ngipi utawi nyuperna wekdalipun taksih dereng manjing madyaning ratri. Adat saben tiyang nyuperna ingkang kapetang Titiyoni menika sayah anggenipun nyambut damel tumunten sare tumunten tilem lajeng nyuperna kuwi Titiyoni nuwun inggih lan wonten malih kala mangsa menawi ta wonten tiyang ingkang angen-angening samukawis lajeng manjing dumugi pangimpen menika ugi kelebet Titiyoni. Lah yen Gandayani kepiye ya? Gandayani menika menawi tiyang sare lajeng nyuperna wekdalipun madyaning ratri kuwi kena disurasa ora? Saperangan ageng menika taksih dereng saged dipun suraos jernyatanipun tiyang ingkang ngipi wekdal Gandayani utawi madyaning ratri menika tiyang ingkang nindakaken salah setunggaling bab lajeng konjem anggenipun menggalihaken teman manjing alaming pangimpen. Kuwi cara pupuk apa nek diarani kipen-kipenen ngono kae apa piye? Kira langkung mekaten Koko Prabu. Sing angka 3 ingkang angka 3 menika puspa tajem wilangane wektu. Puspa tajem menika menawi ta wonten tiyang ingkang sare lajeng nyuperna wekdalipun sampun bangun gagat rahina menika kuwi jlentrehe kepiye Yayi? Puspa tajem menika saged dipun maknani pituduh utawi sita sasmitaning kang akarya jagat dumateng manungsa ingkang ngalami ngipi menika Koko Prabu. Gosek Yayi Yayi Ndarawati ngandhake yen wong turu banjur ngipi ana sak pertoloning wengi kang pungkasan utawa kena binasake gagat bangun esuk. Ngipi kang dialami wong kuwi mau sinebut ngipi puspa tajem tumanjane mujudake sita sasmitaning dewa utawa wangsit kang ditampa lumantar pangimpen. Betul? Leres mekaten Koko Prabu. Nah, bares ures blak utang terus terang ngipiku ki kira-kira jago kluruk kaping pindho kae. Tanpa antara suwe pun kakang banjur nglilir nyawang etan kaya-kaya wis bang sumurat. Kuwi apa? Klebune apa? Not petangan wekdal menika klebet puspa tajem. Bragalah. Yen ngono tegese sita sasmita kang tak tampa lumantar pangimpen kuwi mau ora luput. Yen to pinerang lan pinetung sangka wektu nggonku ngipi. Mbok bilih mekaten Koko Prabu. Lho kok mbok bilih piye to? Sing serius ngono. Pun kekengi nganti ngotot-ngotot kaya ngene kok malah si Adi iki mbok bilih. Jadi ragu ah. Tenan niku piye ya? Inggih panci mekaten Koko Prabu. Nah, yen to pancen Nyai Prabu ngandharake jumbo kelawan wektu kang tak tampa nalika aku ngimpi tegese puspa tajem kang tegese sita sakmitaning dewa. Isene ngimpiku mengkene Yati. Ora suwe meneh Jawaka utawa kang karya jagat bakal matedhake kanugrahan mapane ing pakuburan utawa pasaryane para leluhur negara Mandura ya kuwi ing Hastana Gadawadana. Yai nugraha kang bakal mudhun ana ing Hastana Gadawadana kuwi jenenge Wahyu Purba sejati. Kuwi sita sasmita kang tak tampa Koko Prabu. Kepiye Yai? Waleh-waleh menapa yektosipun boten namung Koko Prabu ingkang nyuperna mekaten. Lho. Lah sapa? Lah sapa Yai? Ripoduka Ndarawati ugi nampi sita sasmita lumantar pangimpen tanpa beda Koko Prabu ingkang sampun kadhawuhaken kala wau.
malah kepara jroning sita sasmita ingkang kula tampi wahyu purba sejati menika peranganipun wonten sekawan. Lho, perangan papat kuwi apa wae ingkang sepisan sinebat wahyu cahyaning rat. Blegere kepiye? Wahyu cahyaning rat menika wahyu ning ratu. Sinten kemawon ingkang saged sembada pinangka kekandhanganing cahyaning rat ing tembe badhe nurunaken wahyu Nalendra trah gumerah ngrenggani nusa Jawi sing angka 2 wahyu Reksakaning-rat. Reksakaning-rat niku piye? Reksakaning-rat menika sinten ingkang sembada kinarya kekandhanganing wahyu ing tembe badhe nurunaken darahing patih kang ngrenggani nusa Jawi sing angka 3 wahyu Wimbaning-rat. Wimbaning-rat niku piye? Wimbaning-rat menika wahyu Baboning Ratu. Kok Baboning Ratu tegese sing nampa kedah tiyang putri. Lah terus manjane piye? Menika ing tembe badhe nurunaken Nalendra kang ngrenggani tanah Jawi lajer saking Pancer Putri. Lah banjur sing angka 4 wahyu Wadat. Wahyu Wadat iki piye? Boten kenging gepok senggol kalian wanodya sadanguning gesang boten kepareng palakrama. Lah yen wis kebacut duwe bojo boten kepareng nambah malih Koko Prabu. Astagfirullahaladzim. Iki upamane aku ki entuk milih ngono mbok aku sing siji loro kuwi wae di. Siji loro kuwi ora apa-apa. Aja sing iki to rasane kok aku ki ratu lho. Setyaki ngipi ora? Kula nggih ngipi. Ngipimu apa? Kesentil Koko Prabu. Wong edan. Wit wingi kok sing dirembuk mung kuwi wae. Yayi, Koko Prabu kados pundi? Kabeh kaya wis terwaca yen to pancen dina iki Jawata bakal matedhakake kanugrahan. Mongko tumurune jroning Astana Gadamadana. Gandeng mapaning Astana Gadamadana dududaning rasaku kudune kang sembada pinangka kandhanganing wahyu purba sejati papat cacahe kuwi mau ora ana liya kudune ya darah Mandura. Lakar kaluhuran Koko Prabu pancen kedah darah Mandura kang nampi tumruning wahyu purba sejati menika. Ing kene ayi ana pun Kakang kelawan Siadi. Banjur kula badhe nganti kadang kula Yayi Wara Sembadra isih ana 3 sing siji meneh pinanggih gampil wahyu menika yektos badhe ngupaya kandhang wahyu ingkang ngupaya wadah mboten wadah ingkang saged nemtokaken wahyunipun Koko Prabu. Kagiat risang kapirangu renangkul ginempe kempet dosan ratnaning bawana ya gitu kang walangan ati ya gitu kang tias ya gitu kang kudu keharing pauto dereng ki Walapurna dene rimbal pangandikan mau Nalendra kalih nenggih wong agung Ndrawati miwah sang Buminata ing Mandura bebasan minangka dening Abang Ketsa dening Asat Kesaruk Metring Jawi pihak kang samya siboswaning Nalendra mudha pringgondani Prabu Anomarya Gatotkaca Braja Panpola.
saning jagat ora sisik panyawangku putraku ing pinggondani Gatotkaca nuwun inggih sumeng keping pangabekti kula mugi kundhuk sandhap ngersa paduka Kanjeng Prabu Ndrawati. Iya tetuka wis ndak tampa jeneng para ngaturake sungkem uwung-uwung buayamu titik saka ulat kelawan jaiting netra si Gatotkaca dina iki nggembol rasa kang ndak rasa dudu perkara kang enteng. Mula ajrun polatanmu kepara kaya kembeng-kembeng banyu mripatmu. Teluka yen to pancen dudu mujudake bab kang wadi mara gagenggal matur marang Punwonggir. Ya Karwaca inggih Madura. Yen to pancen dudu mujudake bab kang wadi gal matur. Diage mara matur marang Wakmu Ndrawati nggih. Nuwun inggih. Ndrawati keparang matur sowan kula kraya-raya ing kalegan mangke awrat dinupa Kanjeng Prabu Ngamarta ing kalegan pakinen sowan dhumateng ngersa paduka Prabu Ndrawati supados ngaturaken kawontenan kang dumadi negari Ngamarta. Negara Ngamarta lagi ana perkara nggih Gatotkaca kepareng matur ing kalegan mangke peteng lelimengan negari Ngamarta inggih awet kaprabawan mintranipun Kanjeng Paman Madukara ingkang sampun trimadya tandha dening wangsul ing kasatriyan Prabu Gorek Rongek Aos sing manah para pepunden Pandhawa mila mangaten kapasrahaken dhumateng Ndrawati kados pundi menggah sarana ulih kunduring Paman Madukara Ndrawati Gatotkaca kados pundi wae. Iya aturmu mustakangka nanging dadekno kawuninganmu ya nggih. Mbok menawa durung bisa pun atur pawangsulan dina iki. Jernyatane dina iki pun sarimbit kelawan bibekmu Siwara Sembadra bakal nindakake pakaryan luhur tirakat ana pasarayaning para pepunden Mandura ya kuwi ngastana Gadawadana. Mula kepareng Si Gatotkaca sumene sawetara. Iya Karwaca aja bareng sinang ya nggih. Ngertenono dina iki pun sarimbit kelawan bibimu bakal manjing ana astana Gadawadana ing sedya bakal minta nugrahaning Gusti Kang Murbeng dumadi. Waduh ing kalenggan mangke jangga kula ingkang kinarya ganjel yen to ngantos wangsul kula ing negari Ngamarta dereng nampi dawuh saking Wakresna menggah kados pundi wa Madukara kundur dinten menika nggih wa Gatotkaca nggih wa Prabu kados pundi sinengker wadining lelakon wangsul aku rungokno kanthi permati ya nggih Gatotkaca sinengker wadining lakon kaling-kaling ana godhong salomba dina iki pamanamu Madukara durung bakal ketemu nanging mengko yen to wis ana payu-payu gegering astana Gadawadana ing kono awakmu Madukara bakal timbul wis mudeng sing pakarwake sampun wae yen to wis mudeng banjur piye Gatotkaca lilanane ing kalenggan mangke kula nyuwun pamit Ndrawati.
Sombo kepiye nggih? Dereng kewala kula mbagekaken kadang kula ing Pringgondani kok sampun klepak lajeng madal wasilan niku kados pundi Rama? Sombo kena tinulat lekasing kadang wanoming Pringgondani. Piripun kados pundi kok? Nadyan to isih durung sepiro umure nanging nyatane atine wis luwih dene tajem jer nyatane. Apa kang didhawuhake ramamu kang wujude amung sasmita nanging kadang ing Pringgondani wis tanggap. Mula banjur klepat madal saka wasilan dina iki Sombo. Oh ngaten nggih Rama. Jan nek Gatotkaca iki wis percaya ae. Ora beda karo sing ngempul iki sak sedang tanggap. Prabu ndak saben kok tekan endi-endi. Ngono Ji. Aku nek karo sing ngempul ki bombong, emane kok ijen ae iki keri-keri. Ndak saben kok jin Pak kula nderek bos sing asli. Kene iki apa bos palsu kok piye? Pokok Prabu nggih. Sombo jawuh katimbalan Dewaji. Dina iki kaya-kaya pun bapa kelawan kengko tumuli bakal nganti bibekamu ing panem sinau. Bakal daya-daya praktek Hastana Goda Madura kula metu njaba Giya Bubarna kang gantung sipa. Aja nganti agawe kuncem kuncaraning negara-negara wadi ya nggih.